Kok kowe iso njelaske aku ra iso lho. Ya paham aku, krungu. Paling ya kupingmu sing kiwa neno sengkleh. Ya ora ana kuping kok sengkleh iki piye. Apa to nek sengkleh? Kayak sepion wae. Weh, ngantuk jalan. Ora ngantuk arep wahing ra sida wah. Ajar kowe. Mas sewu nuwun sewu. Urunge mak senut-senut kok arep wahing kok malah dilokke. Mendelep meneh. Raseda ya. Iya. Waduh, gelo-gelone. Ah iya. Oh, kowe iki nek arep wahing apa ana wong arep wahing kae unekno nek wong tuwa ora nesu-nesu. Kowe iki kari jejet ngono di. Ayo. Ngono kuwi. Marai loro gelo. Raseda ya, Pak. Ya ora apa-apa ya, Mak. Halo. Iya. Iki apa lagi ngurus? Iki lho sinden ra tau iso anteng iki lho. Sapa-sapa anting ki sapa-sapa jak omong. Lah jenengan kok ya gagas anteng wae. Lah wong pas aku ndelokke kowe ya dadak nyember anting sik. Oh. Mripate iki mesti rono sik angger aku ndelokke Elisa ngomongan dhek mesti Iya. Sinden gali kuwi. Metal kuwi. Metal ora galine metal. Iya. Elisa itu punyaku. Kuwi nyanyi kok seneng. Cenanangan. Oh, wis budhek ngombeni wedange kancane. Sapa sing ngombe? Aku mau ngene Elisa tok jukuk Elisa meni. Itu punyaku. Iya. Ini Tadi mau dicup-cup. diulangke saka kono iki ndek sapa sing pesen lah kok pas tak demuk aku kok ya dalange weruh. Mat-matke. Aku nek demok ketara tanganmu gedene ra jamak-jamak. Kepo. Ora usah emosi to, ndak gelis tuwa. Cuma Pak, Hah? tambahi. Oh tak tepasi, nyo aja kuwatir. Iki dijabut didep ning ngarepmu. Aku ora butuh kipas. Apa? Duit. Iki he. Iki lho disawer iki lho. Kae. Ndi? Siji. Ngawur. Lah kan iki wong telu, gue wong Heh. telu. Mbok ora do saru. Kaya sinden eceran. Ya ben bangane dalange ra ngenei, pelit. Wong dum-duman kok neng kono. Masuk aku sikik sik ngedumi ke aku. Ya ora kok njur masuk kowe sikik. Kok njur kaya wis pepayon banyak kowe iki.